Panjenengan sampun mengakui aku wong Saptadarma. Sejatosé wonten riku beban ingkang panjenengan panggul utawi panjenengan gendong menika lumayan. Lumayanipun menapa? Lumayanipun panjenengan kedah aweh pawarta wahyune sugeng dalu sugeng Aryadin tahun baru saka Jawa. Pramila menika kawula atas nami Lembaga Tuntunan Agung tansah ngaturaken pangapunten ingkang saageng-agengipun dumateng para warga Krohanen Saptadarma menawi wonten hal-hal yang mengenai pembinaan utawi perintah-perintah ingkang saking pusat boten saged katampi dumateng para warga Saptadarma. Kawula atas nama Lembaga Tuntunan Agung ngaturaken gung samudra pansami dumateng panjenengan sedaya. Pramila menika monggo-monggo kita sesarengan ingkang dinten suci menika kita tansah nyelak karsanipun Allah yang Maha Kuwasa. Mugia lelampahan kita ing taun enggal menika saged kita tindakaken, kita lampahaken katuntun karsane Allah yang Maha Kuwasa. Ugi sinar-sinaripun Bapa Panuntun Agung Sri Gutama tuwin Tuntunan Agung Ibu Sri Pawenang ingkang tansah maringi ajaran lan tuntunan dumateng kita. Mugia kita sageta pikantuk sinar-sinar saking beliau kekalih. Para bapak ibu kadang remaja ingkang dadi kinurmatan. Ing warsa enggal menika kita sampun saged mangkenipun mbuktekaken ajaran-ajaran ingkang edipeni menika, ajaran-ajaran ingkang adiluhung menika ingkang kita hayati menika. Cuman kita kedah sakmenika kalian kahanan ingkang makaten sageta celak terus dumateng Allah yang Maha Kuwasa. Menapa kemawon ingkang panjenengan perloaken, panjenengan betahaken lewat ajaran Krohanen Saptadarma lan ketekunan panjenengan menika saged
saged mangkenipun ngatasi kesulitan-kesulitan ingkang kita lampahi. Para Bapak Ibu ingkang dadi kinurmatan, kita menapa sakmenika nindakaken memprengeti wahananipun setunggal sura menika utawi tahun-tahun ingkang dikramatkan kalian bangsa kita, amargi tahun sura menika merupakan suatu bentuk pawujudan munculipun umat manusia nalika leluhur kita nyiptakaken nggih menika wulan Jawa menika saking leluhur kita kados Sura Sapar Mulut dumadi lakir Recep Ruah Poso Sawal menika sedaya menika wonten artosipun kalian ajaran Saptodharma. Sebab menapa? Menawi kita gabungaken tentang sura kalian ajaran kita, inggih menika kita ngertos bilih ingkang kita hayati menika sujud asal mula dumadine manungsa, sujud marang sing gawe urip, sing urip-urip lan sing nguripi. Para Bapak Ibu ingkang dadi kinurmatan, wontenipun ajaran Saptodharma menika kita betul-betul diberi kemurahan anugerah kalih Hyang Mukwaos. Pramila kula nyuwun sampun ngantos ajaran menika cuman kagem pengakuan kemawon. Kula ambali malih ajaran menika sampun dados pengakuan kemawon, aku wong Saptodharma. Bilih panjenengan sampun mengakui aku wong Saptodharma, sejatose wonten riku beban ingkang panjenengan panggul utawi panjenengan gendong menika lumayanipun menapa? Lumayanipun panjenengan kedah trep kalian wewarah pitu. Wewarah pitu menika mboten angger tiyang ingkang saged nglaksanakaken uger-uger menika. Mboten angger menungso ingkang saged ngerti, memahami lan mengamalkan wonten wewarah pitu menika menawi mboten panjenengan sujud asal mula dumadine manungsa. Sujud asal mula dumadine manungsa menika menawi sujud menika sudah dibentuk oleh Bapak Panuntun Sri Kutama sujud bersih lan suci, mboten sami kalih sujud-sujud saderengipun diciptakan Bapak Panuntun nggih menika tahun 62 munculipun Dasawarsa. Saderengipun sujud macem-macem,
Nah, tasih enten sing tiang kepingin digdaya, kepingin sugih, kepingin macem-macem. Tapi dengan adanya sujud dasawarsa menika langsung Yang Maha Kuwaos sebagai guru panjenengan, sebagai payung panjenengan, sebagai tumindak panjenengan menika tentu katuntun Yang Maha Kuwasa. Sekedhik kemawon ingkang kita cuplik. Mungkin para warga hanya sepintas mirsani kemawon. Setya tuhu marang Allah. Nggih ta? Yang Maha Agung, Maha Rahim, Maha Adil lan Maha Wasesa Kilanggeng. Setya tuhu artosipun patuh lan taat hanya pada Allah. Tidak ada patuh kepada siapa saja terkecuali Allah. Nggih mboten? Tapi menawi panjenengan tasih nggadahi keinginan ingkang macem-macem, pengen ndang sugih akhirnya ning dukun, pengen ndang ini akhirnya ndamel sesajen, itu semua adalah tahayul, menduakan Allah. Berarti itu penyimpangan daripada sabta dharma. Itu satu aja, nomor satu begitu beratnya. Nopo malih panjenengan sampun diparingi kemurahan kekuasaan Allah, rasa sejati yang ada di dalam tubuh kita ini merupakan suatu panutan tuntunan panjenengan. Setiap hari, setiap saat panjenengan kedah nggih ngudi wontenipun rasa sejati wau. Galilah rasa yang meliputi seluruh tubuhmu dan kepribadianmu yang asli. Berarti di situ ada rasa yang bukan asli. Nggih ta? Waling kimke lek kok ngomong terus wayange mboten mahe. Nggih ta? Pramila kula cekapi samanten kemawon. Selamat tahun baru 1952 Saka. Bersamaan ini turun juga tahun 1952 Masehi, ajaran Sabta Dharma. Tahun inilah klop kumpul jadi satu, bulat tekad dan semangat kita. Mari berjuang untuk rohani kita dalam budi pakarti yang luhur. Terima kasih. Mohon maaf bila mana ada hal-hal yang kurang berkenan di hati Bapak dan Ibu. Saya selalu mengucapkan selamat tahun baru. Mohon maaf dari keluarga besar Sri Gutomo. Salam waras.